Niken Sa Salindri. I love you. Lah alah, I love you, I love you tul tul. Kok yo ngoco. Nyapa to? Oh, rupanya lagi bahasa Inggris. Bahasa Inggris artinya apa roh kowe? Aku cinta kamu. Mo. I love you. Artinya apa? Aku cinta kamu. Ih, jijik deh aku. Padahal ono lo maksud e. Sing ape nyintai becak sapa? Becak nabrak cengengmu kuwi kok iso becak becak. Niken Sa Lendri. Sopan banget deh jadi orang. Enggak tahu dia enggak tahu sopan santun iya, ya. Ini tuh apa ya biduan, sudah terkenal di mana-mana. Enggak tahu dia. Enggak tahu kamu pernah punya TV enggak? Ih, kolot dia. TV? Ya, sudah kadal nih. Oh, laki-laki kere. Kalau ini jelas cantik, muda, biduan. Kalau ini kan biduren. Kamu enggak punya HP ya? Anu punya. Yang ada di TikTok itu loh, Niken Sa Lendri itu. Aku punya, cuma jarang beli kuota. Aku nunut Vivi. Lagi lanangan apa toh jane iki? Lanangan perekonomian. Kalau ini sudah kelihatan, masih muda, SMA sudah pinter nyanyi jadi artis ke Jakarta, ora kaya anakmu SMP ngetengi gurune iki ndenek to lele. Kuwi aku sik sing marahi. Lagi keluarga apa tau? Oh, bocah kok ngetengi kok se... Dek Niken, Dek Niken. Iya, sayang, iya. Apa kabar sih lama gak ketemu? Alhamdulillah baik. Aku ratu telung bulan. Dek Niken apa kabar? Om datang, Mbak Tengok. Om sih, seharusnya manggilnya Mas dong. Kamu kan ngerti. Jangan Mas dong. Jangan. Bubuk. Bubuk. Panggil aku dengan nama yang gitu loh, guguk. Kayak asu. Bukan guguk. Apa sih? Bubuk. Eh, bubuk enggak? Iya, bubuk. Kuping kamu itu budek ya? Bubuk kok guguk piye ta? Bubuk. Iya, dia nih. Aduh, kangen banget deh, bubuk. Bibit. Iya, bubuk. Bibit. Bubuk. Lanang itu eh gending. Gendeng jasmu no kok. Celok su gendar ngene wis gendar. Denikan, tadi kamu sampai sini jam berapa sih? Aku tadi sampai sini jam 6. Karena kan deket banget ya sama rumah. Kamu tadi gak mampir di rumahku. Aku mau mampir itu, saya diblasukan sama Google. Oh, diblasukan. Disasarin itu loh. Gak lewat jalan tol. Enggak, aku gak mau jalanku sendiri. Apa jalanmu sendiri? Jalan tol itu kan jalan laki-laki. Kok bisa? Itu kan jalannya Pak Jokowi. Yang buat kan Pak Jokowi. Iya yang buat, tapi itu jalan tol. Jalannya wong lanang. Kok bisa? Kan tel. Iya, kalau cewek til.
Wis aja kaya ngono. Aduh. Ayo kita tutup ya. Sepangbok. Wah, kamu. Itu bukan sepangbok. Siapa? Itu Jarwo. Salah. Ya sapa? Iki lho. Pulpen otomatis. Oh, tahu. Anu boboho. Kok boboho piye to? Doraemon. Ini Doraemon. Coba tenan-tenan Doraemon musiknya. Aku ingin begitu, ingin ini, ingin itu banyak sekali. Sama-sama semua dapat dikabulkan, dapat dikabulkan dengan kantong ajaib. Baring-baring bambu. Terus ya Nana. Kado otomatis. Nek kado otomatis kok mung lara. Sing Doraemon ngetono kok kantong aja iku lho. Kantong apa ngetono kado? Lah piye to? Lemari popo. Tenang-tenang. Lah jajal kowe piye apa? Tenang-tenang. Almari otomatis. Oh iya. Tenang-tenang. Pulpen ajaib. Tenang-tenang. Lah empak otomatis. Enggak usah melorot dewe. Nih Ken. Iya. Satu lagu buat kamu. Apa itu? Mungkin dengan lagu ini kamu bisa terkesima buat. Wow. Kamu kok ngerugoh sih? Untung aja enggak gumoh. C mas. Cereng. C terus ya mari lagi ya. Kok nang kunci ini? C, C. C, A minor, D minor, ke D, ke C lagi. Selamat datang buat Bopo Renggo, kalian bos Joko Tole, Ayah Soleh, Bagus. Pak Agus, digoleki Pak Agus ya. Wong arep ngekei 1 juta jare ya. Ah, manggil kok Yah apa Asin? Ayah kuya. Ayah. Kuya Asin. Kamu boleh nyanyi nadanya C tadi ya, sayang. Iya, iya. Nyen aku kangen. Kangen karo. Makanya telah dagelan ke si mau lagu anyar. Aku lawas. Ayo. Si garo popo ini loh. Tegak letion ngawi. Bau bleng. Oh kena mental, kena mental nih. Kena mental. Dagelan yang ucap. Ucap. Ayo. Cek. Aduh tulang. Dulu. Biarkan, yang penting kan nadanya pas, lagunya enak. Emang ada yang salah? Semangat loh, semangat. Ya naku kangen. Kurang-kurang tak ganti, aku ngece terus. Wah gak. Loh ya tau, malah lintang asmo Ron. Ada tekan-tekan loh. Lintang. Karena lintang asmo Ron jambu alas. Jambu alas. Ya Allah, dadah. Feeling me aku mong koe. Nadanya ya please nadanya disesuaikan. Feeling me on. Nada ya di rumah nose ya. Ngurung-ngurungmu. Mari kita bakok dasnya. Mustah sempe lagi medio nyawin sempe rasa potes. Yang aku kangen. Cacairo laras pora kesini. Yen aku kangen, kangen karo seliramu. Pak sawang-sawang, fotomu ning dompetku. Oh.
ketemu neng dompetku. Sawi de. Apa kau irang rasa? Apa bensin bendino? Raba kalila jeneng muning hatiku. Apa kurang tiga pintu. Datene ya? Iya. Oke, yo bersama Maya LDR. Medil Ngawi, Mas. Jakat Gusti, wis komplit.
komplit apa? Gulu ya ana, awak ya nek tangan ya ana. Kayake ndek kekurangan, Dek. Lha kurangan apa? Kepala. Gulu. Ya. Awak. Kaki. Aku ya komplit e. Wes bar kepala bablas awak renek gulune kok. Lek ngewasi gak tenanan we. Endi? Iki ya gulu. Halo gak ketara. Gak ketara piye? Gulu ngene lho. Celun, celun nanti gulu nek. Jajal sampean, jajal sampean tak jelo. Iya iya iya. Om Komet. Dalam. Oke. Aku ya pol. Aku ya duwe. Om Dadak. Dalam. Lho ya ta, sawake. Randhe gulu. Kamu tahu? Kamu tahu kenapa aku sawakku? Ngapa? Karena aku sudah kelemon. Iya, kamu obesitas. Belum. Oh, belum. Belum gitu. Olahraga lari pagi. Kamu kalau sama Mas Bambang itu sama. Enggak punya gulu. Duwe. Cuman duwe. Itu gulunya habis diperbarui, pakai gulu banyak gitu. Mas Dodo. Dalam. Niki nampi dawuh saking enggak mengkukati. Piye, Kang? Katur dumateng temanten kekali. Siap. Ancang-ancang. Siap. Kuda-kuda. Ayo siap ya. Kok kaya apa nglebono mentak ya jane opo kowe? Ya. Ayo siap. Siro 27. Yo, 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 yo. Debi, oh, yang buri, gaya belakang. Oh dari belakang. Gaya belakang, gaya belakang, mbak. Yo, pada ni masuk. Apa beda ni? Oh, no, ya, nang ya. Ayo, Ciro Lugo, yo. Oh, ai, oh, ai. Yo, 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 lo, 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 lo. Panjang. Yo, tapi ye, muni lah. Muni apa mak tak monodra? Mak pelutik. Dah aja. Paling wes lek keliru gulek sinden gue. Ganti kalau sinden liane kalau. Aku mau jajali kafe ki. Jajali kafe, jajan. Jajali kafe. Ayo maju maju, ayo ayo. Testing ini, testing ini. Testing. Testing. Ya sing kene sik. Diurut iki. Testing. Lho, aja medeni niken kowe tak. Manut aku iki kaya buta lho jane kok iso. Yo urung kok gecek. Yo siap, Ciro Lugo. Yo, ho ah he, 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 lo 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 lo, lo lo lo, lo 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 lo, lo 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 lo, lo lo lo, hey, icek cici, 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 siap, Ciro Lugo. Mergane kandel apa piye ya? Paling ono. Ngono ya. Kakang Komet. Paling dino iki sampean oleh jodoh ya iki jodohku Bambang Baldowo. Balawa kok Baldowo. Balawa kok Baldowo. Baldowo bolmu kuwi kok iso gregeten ah. Mas Bambang Balawa kok Baldowo. Kowe tenan ra joget? Tenan. Oleh kowe ra joget tak laporo sing gadah damel kowe bapa Wagimen. Bapa niku lan teng dagelan kalis tunggale mboten joget mangke mantu mboten sah bayari nggih bapa nggih. Nggih. Dibayari mboten iki? Setuju. Lho, ora dibayari kok setuju. Ayo kowe barang. Lho, ora aku joget kok, aku joget ya wae ya. Lah aku joget yo isin ora dikek ngene kok. Lah karepmu piye? Yo jelang sing mandes. Paringi Mas ngesakno Mas. Yo baleni baleni yo yo. Kok diprang, prang, prang, prang. Ora nek iki ora. Lah aku ngene kok nit ngono. Ora ora nek iki. Paringi Mas janji nggih. Oh iya iki lho. Janji. Janji nganggo jentikan kok. Iki jentikan ta? Ini jempol iki janji. Ancen lemu jempolanku kejentikanku gede-gede yo. Oh ngono. Ya. Yo. Yo siap Ciro Lugo. Yo. Ho ah he, ho ah he, ho ah he, ho ah he. Lo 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 lo. Slang. Nah, wis lah, wis slang nah. Eh, pas ta, pas ta. Ya pas. Piye? Tapi aja cangkem. Lah terus saya terus. Aja cangkem iki piye? Jalukmu piye? Mesti alate. Oh, alate. Cacahe piye to orang gatek. Sing mumpang. Ya ya, mayang karep. Orang ngerti karepmu alate. Yang karai orang ngerti karepmu kok metrae. Senen iki. Ya iya. Ayo, siap. Yo. Aho eh yo, aho eh yo, aho eh yo, aho to. Lo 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 lo. Alate. Wes, alate. Kok malah nesu? Maksudnya ra kowe. Maksudnya piye? Entek, dong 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 tak dong tindak. Dong tak dong tindak. Dong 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 tak. Terus alate iki dolen. Lho kok sik didolen piye ta?
aja. Maksudnya alati kene muni jendhe. Tenang-tenang iki diparingi tenang-tenang. Paringi Mas, paringi sana Mas. Kayane Mas jendhe. Yo, paringi Mas. Iya, iya, ora-ora. Yo. Diro luko. Oh ae oh ae. Oh ae. Liane ya. Campur sari cilik-cilikan. Iki gak lek karo aku kabeh. Kowe tok sing diono iki. Kowe ape mulih, ape modern kowe? Mulih aku. Ndak mulih, mulih mulih yo. Kamu gandul. Ora kudu wong kowe rene gonceng aku kowe kok. Ndak mulih. Eh nunu totrek kana lho. Yo sakno Mas. Eh mulai perhatian ya. Dong kamu, Mas yo dia tidak bisa ngejleng aku gak popo. Eh. Kamu bilang gak bisa ngejeng? Gak bisa. Kamu masih menyukai dia? Gak apa-apa. Kamu inget-inget ya, nanti kamu di akhir belakang hari nanti kamu akan getun sama dia. Ih aku gak apa-apa getun sama dia. Aku kan cinta tulus sama dia. Apa cukur rumah tangga makan itu cinta? Gak apa-apa Mas. Ih kan tangga aku makan cinta ngeblak dewe. Merongas buat cara dia popo. Kere melarat lo. Yuk mas gak tidur lo. Oke, enggak masalah. Tuku 35 ya. Heh. Kapok tenan lho. Tuku 35, tuku 35. Aja to. Manggep barang, manggep barang kok. Ora kudu joget. Tenan ora kudu joget. Ora paten. Disekseni sing mirsani mriki lho, piye mriki. Paten delok ya nyekseni. Lho, maksude iki padha delok rene nek kowe joget awas kowe. Ya iya, campur sarine ning kene mesti delok rono. Saiki ora penake omongane suwe-suwe. Loh, aku ketok gudi ning layar. Lah emang gedhi mana sadar. Lah kaya wit ringin. Ora sing sadar. Iki tase nggih, Mbak, nggih tembange nggih. Tase. Heeh, iki teruske. Jan-jane. Hey. Apa gerak-gerak? Apa gatel? Joget kowe. Sopo sing joget? Kowe iki janji ra joget ta, aku gatel nok. Gatel ning ndi? Sing ndi? Sekitar kene. Gatel kok sekitar kono kok iso. Lho, lha ndi Mang? Caca. Ki apa to kowe kok kincel? Oh, kincel om cek cilik kok. Lah nek gedhe? Nek gedhe yo dolan dhewe. Gah aku gah omongan ampe jorok kowe omonganmu. Jorok piye to? Lah kowe ngomongmu ngono. Lah ngomong apa? Lah kowe iki lho kok mesti ning nguri kok kintil. Kintil mergo cilik. Lah nek gedhe? Dolang dhewe. Dudu kuwi. Nek wis gedhe wis rong dinti. Oh, lek cilik jenenge? Kintil. Lah nek gedhe? Dolang dhewe. Kowe dina iki kleru wah toh nyawa kowe dina iki. Ayo sing apik nyapa sing apik. Main nang ngene bakul HP wis. Bakul HP piye to? Kuwi ora bakul HP. Ya kuwi. Oh tak kira sing nyukupi keluargane ya kuwi ngono lho kanca. Muga-muga sukses. Muga-muga laris sukses, aman jaya terkendali. Bismillahirrahmanirrahim. Isik ta. Cermin kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu ingkang tansah kinurmatan nyuwun sewu bapak ibu ingkang tengajeng ingkang tansah kinurmatan pangapunten nggih Pak Bu menawi kula kok tiang nem ngadeg teng dhuwur panggung niku lek adat Jawa menika mboten sopan ning kula nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih Pak nggih Bu nggih pangapunten wong kula nggih tiang Jawi asli estu Jawi mulane nek kula adat istiadat unggah-ungguh niku kula utamane mula kula nek tiang Jawi kan kedah bungkuk kula ndlosor mawon nggih kersane sopan santun kale unggah-ungguh tata trapsila santene nanggap nyambik nyambik dasmu kok senanggap nyambik piye to ndlosor ya jenenge wong Jawa ki andak pasor Mas tapi ora ngono panggunge kanggo awake dhewe kok ha iya sementing kan awake dhewe ngawiti kaya ngono ki alhamdulillah luar biasa yo. Tampil teng daerah pundi menika Mas Bala Wana Bala Bala Wana Wanakerta hah pelemahan luar biasa nembe dugi kula nyuwun sewu lho anu yang cantik-cantik lah sampean kan sambutannya luar biasa to teko cek monggo monggo mesti liwate ngarep lek kok aku ora
aku mbrosot sor panggung kaya kucing. Ya lagi ngomong. Ora ngomong piye? Aku wong nguri bareng tak tuwili cilik. Heeh. Aku ngene wong nguri sing ngene. Aja engko sik siji-siji aku. Paling roh bokongmu anu gemes paling. Lha iya. Ki bokong kok ndi-ndi paling didodoli. Alhamdulillah luar biasa. Ngaturke sembah nuwun dumateng ingkang amugati nggih menika Bapak Wagimin sembah nuwun. Luar biasa sampun nimbali kula sak kloron mlebetek langsung disambut niku luar biasa sepus pasugatane banyu pun panggih berarti lho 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 nampal kali Bapak Wagimin lho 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 sing pundi Pak kowe iki singo bojone Bapak Wagimin sing pundi sing gadah damel ya sing nanggap campur sari iki kok mbok takokne iki piye to kowe iki sing pundi niku wong ki mbok ya srawung to jagong paling gak karo sing digawe Bapak Wagimin iki gadah damel sing pundi nah ya sing nikahne putra-putrane iki to Mas kok so Mbak Lia anu jenengan sing kudi ngoten lho. Alah bapak, mosok kok ora ngerti. Dereng. Bapak Wagimin kok ora ngerti. Wah, dadi bali ki ngerti. Kok jare jagong. Ya jagong to. Bapak Wagimin, awakmu ngerti. Lho. Endi? Pile sing dalu, Pak. Isor syuting ki. Duka. Mosok kaosan ngono Bapak Wagimin. Aku kok gak yakin karo awakmu. Pundi bapak wong? Pilih sing dalu, Pak. Nggih, bapak nggih. Oh nggih, kaya ngerti ya kowe. Ya iki to wong ya ditadak kok. Kowe te banter dina iki. Tanganmu kaya slobin. Antre ra kaprah ngaturke sembah nuwun ugi nderek donga kagem ingkang disunat, disunat diasmu ngono kok. Iki acarane pernikahan. Oh nikah. Didhaupaken nggih menika Mbak Lia kalih Mas Tio. Tiodan, Tiodan gitu. Heh? Mbak Bella. Bella, panggilannya Bella. Mbak Bella. Cacat iya mas, ini rada goblok. Jadi, anu, lah ini gila. Ini mas, ini mantan aku. Ini lho. Bella. Rega Nabila Aprilia SM. Panggilan nih Mbak Bella. Mbak Bella. Melawan melawan jadi tinju ya. Lah piye to iki lho kakungipun nggih menika Arvindo Tio Profet. Profeto. Senenge mari Inggris tah. Aku ki wong Jawa ndekek mari dadi rapa. Profeto SM. Oh gelare SM kuwi ngerti SM. Sudah makan jasmu ngono kok iso. SM ki titel Mas. Nggih. Sarjana manajemen. Oh nggih, kula winginane nggih. Kowe apa? Iki napa ta? Manajemen sarjana manajemen. Aku menek klopo. Gak ceblok. Menek klopo, menek klopo manajemen iki tentang perekonomian akuntansi. Betul. Iki penak ndek bojo sarjana manajemen, Mas. Apa ae nek entuk kaya mesti iso memanage yang baik dan benar. Jadi penak. Yo penak kados Mbak bilang ngeten iki. Oh, enak, enak meneh. Enak meneh piye? Dadi duwe bojo wedok bakul anu ayam bakar bakul chicken enak enak di to Mas enak lagi ketemu sambutane sambutane piye mau dada atau paha enak lagi ayo mbok parano rono ya ora kuwi sing penake duwe bojo tukang nu sing duwe fotokopi lha kok iso mesti malam pertama ditawani piye Mas ingin atas bawah atau bolak-balik penak di bojo sing tukang fotokopi. Iya, iya. Ngono lho, didongakne mugi-mugi Mbak Bella saha Mas Tio dadosa keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Amin. Amin. Kuncine Mas anu Mbak Bella, kuncine setunggal rumah tangga menika, nggih menika nyonto kula. Kula niki pun rumah tangga mboten rek kula nggurune mboten. Kula rumah tangga pun 770 tahun. Jadi ora tau nek jenenge tukaran. Kuwi rumah tangga apa batang to, Dadi? Sawi wis suwe lho tegese wis nikah dhisik mula kudu gethok tular karo sing dinikahno kuncine rumah tangga niku setunggal gitu niku aja sampai rebutan bener ning kudu rebutan salah titik-titik njaluk ngapura ngono sepurane dhek aku sing salah iya iya ngono misale kowe dadi Mbak Bila aku Mas Tio jajal kowe wedok berarti aku wedok ya wedok yo meteng barang kowe dah sing kudu ngetengi garangan ya sapa kok geget monggo anu dikek musik instrumen instrumen sing ketok mesran instrumen sing romantis Mas iya. Sampai Mbak Bila aku Mas Tio aku ngapain heh ngapain aku kowe tunggu mpret kowe yo ning omah ngenteni sing lanang Mas Tio ngono heeh ya ayo Mas sing apa ki aku kowe yo ngomong
rasanya malam hari ini aku kangen banget sama Mas Tio. Mas Tio kok gak pulang? Oh, Mas Tio belum di rumah. Belum di rumah, Mas Tio masih kerja. Iya. Mbak Bila menunggu di rumah. Hei, wedok malah kayak buta ini ya tau gini. Ayo buat suara lanang. Sudah beberapa hari Mas Tio tidak pulang, aku kangen banget. Kalau pulang nanti pasti aku akan meluk. Mas Tio. Pengantin baru kok ya ditinggal kerja terus. Mas Tio. Tak mlebu-mlebu. Alhamdulillah, mudah-mudahan dalam rumah tangga iki ceritane mlebune kapan? Kowe ngomong dhisik ngono lho, Mas kok ngomong kok setengah jam. Mas Tio lagi teko lek kowe bar omong ngono lho. Aku pingin segera punya buah hati agar bisa memperkuat rumah tanggaku dengan Mas Tio. Rampok dasmu iki sing lanang kok iso rampok-rampok piye to? Sing lanang pole kaya apa ngerusak lawang. Lah jenenge dodok lawang dodok ngono ora iso. Oh iya. Duk. Lah Mas Tio rusak kok. Rusak. Ya tapi ya ora ngono rumah tangga kok. Alhamdulillah. Aku mendapatkan jodoh yang aku idam-idamkan. Tok. Tekek. Dalam rumah tangga ini. Tok. Tekek. Tok. Tekek. Tak wapuk tenan lho kok. Waalaikumsalam. Urung. Dereng. Tok. Monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sayangku Bila. Mas Tio. Aku kangen kamu sayang. Bila. Kamu kangen kan sama aku bilang? Aku juga kangen sayang. Sesuai aku wedi. Wah, kaya monster. Alon meraih apa? Lah saking wong yo kangen. Suara mana Mas Tio ki haus darah. Haus darah Dracula apa? Dracula. Dracula. Anu, sing dadi Dracula ki jenenge Dar. Sayangku. Iya Mas Tio. Aku kerja. Aku nyanyikan lagu dong. Kamu pengen lagu sayang? Cema jreng. Jangan cel. Apa? Gih. Yang aduh. Bila ditapuk senen Pak Dimen. Pak siapa? Pak Wagimen. Pak Dimen. Pak Dimen. Saking plek lho. Karo Pak Wagimen. Pak Wagimen biyen SMA. SMA ndi kowe? Nyeneng pundi to, Pak? Aja ngawur kowe iki. Maksude iki bojone. Urung. Terus dia apa-apa anak wes lo ngantai nanya rok kangen C Bila satu kak enak piye ciri cangkem lo montong ancen ki cangkem boyo gini ayo dong Mas rayu aku satu lagu buat kamu Bila. Iya Mas Tio, mungkin dengan lagu ini kamu akan selalu kangen sama aku. Mas Tio, Bila gundul-gundul pacul-cul gembelengan nyungki seneng hatimu? Seneng era ini nak guyu delok gaji tok. Gaji mbok karo bakso urat sing mesra blok ya ngantene anyar kok lagune gundul. Terus itu salah satunya. Maafkan sayang, tadi aku pulang terlambat. Enggak apa-apa, Mas. Ya. Aku yang salah, Dik. Aku yang salah karena aku sudah sujan. Iya, enggak apa-apa. Lho toh, iya toh, lek saling apa kita? Mati kok kayak gigi. Kenapa, Mas Tio sing ndi? Nggih, Mas Tio jenengan. Walah. Ngaku-ngaku sampeyan iki. Ngosa. Mbok tak awur. Iki ngot. Wah, Mas Tio gagah pitekso. Nggih. Mbake ndane yo kualan mesti. Yo ora. Ora. Kok. Manten anyar yo manten anyar. Mas yo wis sah menurut agama, menurut pemerintah ning yo nganggo cara. Nganggo aturan. Paling tidak awake dhewe malam pertama yo julali siji ndonga. Doa. Penting itu supaya tidak dicampuri dengan nafsu setan. Setane rasa madhep aku. Lah sing persis yo kowe tok. Kene ra setan kok. Iblis. Paling gak ada tata caranya. Jadi
kalau mau malam pertama, tempat tidur itu naik dengan kaki kanan. Oh ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah 800 kali. Kemudian ayat kursi 800 neh. Nah, insyaallah sukses. Nek gak keturun. So nek gak keturun, nek gak keturun omongan sing setor. Eh, menghibur. Menghibur. Oke, siap. Oke. Siar. Nyanyi ya. Jono. Yang ditunggu-tunggu adalah menyanyi. Betul katamu gedek bandul bojomu. Kamu gendak. Gua kok gendak ketek engko bawa omonganmu. Jack 1 2. Bapak Ibu semuanya. Gue nek iku nih sone luar biasa. SG. Selamat malam semuanya. Silakan masuk, silakan datang ke sini. Selamat menikmati hidangan yang ada. Loh. Iku kok meletakkan dandi-dandi iku apa to kowe? Nah, ngono lho. Selamat menikmati hidangan yang ada. Ada buah semangka. Ada buah belimbing. Belimbing. Untuk ku garing. Dan juga sudah tersedia ada buat jeruk. Jeruk. Ekone majer paling. Eko syariah, Mas. Eko syariah iki jane bank BMT to piye Eko syariah. Hati-hati yang ada di sana. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Nanti kalau Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Kecantol. Suwek. Hati-hati yang duduk di situ. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Nanti kalau ada ulo luwo. Telusur. Ulo luwo. Telusur. Kata-kata horor kabeh. Rasopan. Ora sopan piye? Dia omong eko syariah yang menjaga kesopanan. Ngono. Mari kita sambut. Dah. Kalo Pak lagi ngomong jorok Pak. Oh ya bener nak iblis ya. Iblis piye kok. Lah aku mbok arahkan rono terus. Aku iki gak pate iso MC. Warai to. Oke. Mas Bambang kesaing mlipir. Mlipir riwat di. Wah belakang. Perkara minder karena suaramu. Pesen kopi, blucet. Ayo. Baik saudaraku. Wasih. Disone ndi gini ya. Disone. Bolo wono. Bolowono supaya benar-benar berdangdut bergoyang dan juga campur sari. Tak panggilin pesinden yang sangat luar biasa tuh. Ada siapa dia? Malam ini kita sambut yang spesial untuk Anda semuanya. Mas, WMC apa medeni lho? Ora pengalaman, harus saja tertawa. Tertawa boleh tapi jangan terlalu panjang, sedikit aja cukup, sementing itu kata-kata. Ora pengalaman iki. Sithik wae aja tuwa. Baik, saudaraku. Tak panggilin artis yang satu ini. Ada siapa spesial untuk Anda semuanya? Yuk kita sambut sama-sama. Kaget ya ben utul kono kok iso gregeten aku. Wah malah kuwi ngageti. Aja dawa siki. Ya aja siki-siki, aja dawa-dawa, aja siki-siki sedengan. Aja dawa-dawa, aja siki-siki sedengan. Habene kaya kupu-kupu ya. Kupu sakmene gedene kaya ngentekno kembang. Kita sambut kupu-kupu. Loh, kita sambut artis yang berikut ini. Artis yang berikutnya. Bersama Mayang Karo Campur Sari tampil di wilayah Bolowono. Oke. Bersama MC yang ternama ada Bambang Balowo dan juga ada pelawak yang luar biasa. Ada Toto Boldowo. Ada siapa dia? Sini Mas. Cak Toto bersama. Sapa kono? Sing gelem. Iki penyiar apa penyakit to jane iki?